Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Biniyatul ridwa'illahi ta'ala. Wa ridha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Ila hadratina bil Mustafa Sayyidina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa thumma ila hadrati Syekh Abdul Qadir Al-Jalani. Wa thumma ila hadrati Sayyidi Syekh Abdul Hasan Ali Asy-Syadzili. Wa thumma ila hadrati Sayyid Abdul Malik bin Yasmi Yahya. Wa thumma ila hadrati Syekhina wa mursyidina wa murabbi wahina. Maulana Al-Habib Muhammad Lutfi bin Ali bin Hashim bin Umar bin Dha bin Yahya. Antalallahu amral fi syah wa afiyah. Wa li jami' masyayikh dar tauhid dan asaniyah. Wa li jami' al-muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat. Mimma syarrin bil ardi ila magharibiha. Barriya bahriya khususan aba'ana wa umadina. Wa ajdadana wa jadatina. Wa ustadana wa masyayikhana. Wa masyayikha masyayikhina. Wa liman ista'ana bisabihi. Wa nakhisu khususan sawi hadha litab. An-nasu'i dunya. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala. Wa nafa'an nabiyya bi'ulumi. Wa maddana bi asrarih. Wa 'ada 'alaina min barakati fid darini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fil hadis lan kasabar indal hadis. Anillahi sallallahu Allah ta'ala. Qala dikasihin Allah ta'ala la marang kanjeng Nabi. Man shalla 'alaika shallaitu 'alaihi. Wa man sallama 'alaika sallamtu 'alaihi. Man sabaya salat maca salat sapa man aliyah atase sira Muhammad sallallahu itu mangka bareng rahmat engson aliyah atase man wa man lan sabaya sallama kang maca salam sapa man aliyah atase sira Muhammad salam tu mangka bareng salam engson aliyah atase wong disebutkan ing dalam hadis saking Gusti Allah taala sakjane Gusti Allah taala iku ngendika marang kanjeng Nabi. Man shalla 'alaika shallaitu 'alaihi. Barang siapa yang membaca sholawat kepada Nabi Muhammad, maka Gusti Allah akan memberi orang tersebut rahmat ta'zim kanggo wong iku mau. Terus sing sapa wong kok maca salam, uluk salam kepada Nabi, salam tu alaihi, maka Allah akan salam kepada orang tersebut ya. Wa yamma liman shalla wa sallama ala nabi ayu salliya wa sallima ala alihi ba'dahu. Wa yamma lan sayo liman kedua wong shalla kang maca selawat sapa man wa sallama lan maca salam sapa man ala nabi ngatasi nabi man ayu salliya ab arab yen maca selawat sapa man wa sallima lan salam sapa man ala alihi nase keluargane nabi ba'dahu endang sause kanjeng Nabi. Maka kanggone wong sing membaca selawat karo salam kepada Nabi ketika ia telah membaca sallallahu alaihi Muhammad ya ketika orang tersebut wis maca selawat wis salam kepada Nabi ya dilanjut disusul dengan bacaan ala alih setelah dhewe selawat salam kepada Nabi disusul kepada keluargane Nabi. Fa inna mastune Nabi alaihi salatu wasalam ya ibu iku demen sinten Nabi lahum marang alih zalika yang mengkono selawate lan dan salami. Merga sak temene kanjeng Nabi iku remen nek ana wong maca selawat setelah maca selawat iku disusul macane disusul keluargane kanjeng Nabi terus keluargane terus para sahabat ngoten.
Waqat warada lan temas tumangka bi kelawan selawat apa al ahaditsu pira-pira hadis. Wa ja'alan tumangka fi bandil asari ing dalam sebagiane pira-pira dawuh sahabat. Apa anna salata apa sedune maca selawat. Allati kang layu salah kang ora den wacaake apa selawat fiya ing dalam selawat Nabi. Alal ali apa ing atase keluargane Kanjeng Nabi. Tusama iku den arani apa selawat as-salata ing selawat al batroa kang tugel buntute wallah alam. Jadi terus disebutkan ing dalam sebagiannya Pak dawuhe para sahabat. Sak temene seseorang ketika membaca salat Nabi tapi ora ditambahi ora ditambahi keluarganya Kanjeng Nabi, maka itu kaya seperti halnya sholawat sing tugel buntute. Maksudnya kurang sempurna lah cara. Ya aja mok Kanjeng Nabi tok, tapi ya disusul keluargane. Wa yanbaghi likulli mu'min ayyu sira minas shalah ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi dawamil awqat wa fi lailatul jum'ah wa yaumiha. Maka terus kemudian fadilae maca selawat yaiku akeh banget. Perbanyaklah awak dhewe kanggo maca selawat kepada Nabi. Terus disusul keluarga Nabi. Kan itu ya juga bisa dilakukan setiap waktu dimanapun berada itu kan awak dhewe iso ngakoni. Ora harus awak dhewe dalam keadaan suci. Bahkan awak dhewe ora suci pun ya iso maca selawat. Terus awak dhewe dalam keadaan kerja utawa kumpul karo kancane, awak dhewe ya bisa aja membaca selawat. Terkhusus pada malam Jumat karo hari Jumat. Iku khusus awak dhewe diakai maca selawat. Wa ma doa lan ana apa utai doa. Faqad amara mangko temen-temen wis merintah sinten Allah Gusti Allah bi kelawan doa. Wa hasalan nganjuraken sinten Allah ali atase doa. Wa raghibalan teman sinten Allah fi ing dalam doa. Pangkala mangko ngendikan sinten Allah azza wa jalla min qailin saking Minggalin kan ngendika karimin kang mulya. Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Ud'u pada ndonga sira rabbakum ing pangeran sira kabeh. Tadarru'an halen DP wa khufyat lan samar. Inna ustuna Gusti Allah iku la yuhibbu. Iku ora demen sinten Allah al mu'tadina ing wong-wong kang padha lacut. Terus saiki pembahasan tentang doa. Awak dhewe ya sebagai makhluk ya tetep ya kudu ndonga marang Gusti Allah. Mergo nek awak dhewe ora ndonga ya masa awak dhewe urip ning donya iki ora butuh kalih Gusti Allah. Awak dhewe tetepan butuh kalih Gusti Allah. Awak dhewe njaluk ya marang Gusti Allah. Faqad amarallahu bihi wa hasa alaihi wa raghiba fihi. Maka Allah memerintahkan untuk awak dhewe supaya berdoa kepada Gusti Allah. Mohon kepada Gusti Allah. Awak dhewe pengen apa? Awak dhewe nyon ngapura, awak dhewe ndonga marang Gusti Allah. Dan Gusti Allah yang menganjurkan awak dhewe supaya berdoa. Gusti Allah remen nek ana hambane ndonga marang Gusti Allah. Mergo apa? Mergo secara tidak langsung orang itu apa jenenge menyadari kalau ia itu juga membutuhkan Gusti Allah, ora sakarepe dhewe. Terus Gusti Allah azza wa jalla dawuh ing dalam Quran, "Ud'u rabbakum tadarru'an wa khufyah, innahu la yuhibbul mu'tadin." Berdoalah kalian semua nyuwun apa sing jaluk marang pangeran sira kabeh yaiku Gusti Allah. Tapi ya nyuwune ya kudu sing sopan, awak dhewe rendah hati, rendah cara mana gak maksa
nyuwun ya kaya umume wong njaluk lah. Wa khufyah. Innahu la yuhibbul mu'tadin. Wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.